Putra dewa ratu kaya ngono klemar-klemer paribasan ngidak pendeng ora telek. Oh kuwale ayo paribasan ngidak telek ora pendeng kok dadeke ratu ratu samrat gombal apa. Oh ora enek wong liyane ora enek anggota liyane lho. Bah yo supala lho ora trima Pandhawa meneh kok biyen gagah-gagah dhewe kowe omene kae ratune ayo ratune jenenge Kresna. Oh aku ora setuju Kresna ning kono ngancani putra dewa urip kowe ora elu kok ngono ngopo. Nek kono sing lagi apik melu kono, kene sing lagi apik melu kene. Oh. Ratu ora nggih adek-adek. Aturan nggih adek-adek elu arepe apa? Bumbal saji aja suyo. Bumbal. Supala. Apa? Kunaon dari mana sih malah? Kowe lho ngopo ning ngono kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ning ngono? Ngomong naon sabar supala. Kowe iki ngopo ning kono? Ayo bala dewa lho. Ora aku ora buta ora bola dewa karo Kresna. Kakang ligi. Ayo kita diuk. Tenang, angkos lah. Kau lah bakal katinya siap pulang aja. Ngopo ini barangnya ngopo? Ya iya pokoknya nama ya guys jadi aja samrat pokoknya nama tenang. Supala awas sampai supala ya lakukan kau lah. Benlaran pengrawi itu ya benlaran. Nih iya tubuh bocah bagus sih kaya ngene. Ganteng kasetnya. Ganteng manis. Awake sak nyenengke. Oleh bocah wadon ndi sing ora kedanan karo kowe supaya. Oh iya. Masih nom wis dadi ratu. Wah kula kok. Iya. Bocah ganteng ngerang. Kowe mbiyen iki tak tekoni. Kowe mbiyen iki tanganmu piro? 3. 4 malah. Oh, 4 tanganmu. Nggih. Mripatmu piro? 3. Mripatmu 3. Nggih. Saiki tak takoni. Sing ngruwat kowe dadi menungsa lumrah sapa? Jawab to sing tenang lho. Jawab sing ngruwat kowe dadi menungsa lumrah ki sapa? Wong mboten enten sane kejaba Mbak Busri, Bapak Kresna. Oh, ngono. Nggih. Lanjut. Kowe tak apa? Tak aku apa? Anak. Anakku bocah ganteng, anakku bocah bagus. Biyen prasetyamu karo bapakmu ning ngarepe Prabu Kresna piye? Ora bakal natoni atine Prabu Kresna. Nganti ping pira? Nganti ping pira to kae? Mosok aku dadi kaya ngono ku tenang ora? Iya. Kok Prabu Baladewa? Kula. Sabar.
Ke situ sekarang. Oh, boten sah. Harus aku harus ke situ. Boten sah. Tunggu aku ke situ. Boten sah. Rupane koyo ngene. Wah. Dikane sinten? Prabu Baladewa. Melek ora matamu? Melek ora? Wah, nek kene penek kakakne wani tarono bae ngono. Supala Sundana Supala. Oh, namun ini ponaraan wae goblok. Supala ini. Wih, Baladewa di Supala ngawur ora. Ucuk. Saksi. Anjing. Kopet. Setengah apa? Sumbang. Jangkep natoni atine Prabu Kresna Supala jangkep kaping 100. Langsung nek wis kaping 100 kula ajeng dipun menawaken menapa kula badhe dipun pek anak mantu napa pripun? Aku sekali anak wedok. Lah pripun? Yo nek wis jangkep kaping 100 natoni atine Prabu Kresna, kowe kudu nampa ganjarane. Monggo Kyai Prabu Putadewa